Hagi sidami ngrantos hagenipun pinaketan kalih ngrasuk busono sumangga pindah bali kula aturi dahar utawi ngunjuk punapa ingkang sampun kaaturaken dumateng panjenengan nggih kangge ngrantos anggenipun ngrasuk busono sang pinaketan kalih kranten dereng paripurno prabela sakmenika panjenengan badhe kaibur malih dateng grup Rebana Al Habsi. Podo-podo nyambut gawe. Yo Mas, tabuh Mas. Akramal khalqi maliman aludu bihi wajara bitala akibat rigi Oh,